Dan iki ngopo iki? Jenakawati ndingkluk kowe. Kowe engko teneh weruh irigasi. Ora kena, ora. Wah, edan aku bapakne Ora iso. Antasena Wis ora iso. Antasena Wis. Gah aku. Antasena iki lho. Nek gojek karo bapakne kok iso kaya ngono. Wah. Ora dadi bingung ninggalih Sang Dewi Rangayu menggalihaken badhe lairing ponang Jabang Bayi ing datan tinenggan ing Rama. Mila tansah angalipur Sang Begawan Mintuna kelawan ing putra Sang Dewi Rangayu. Wis omong biyen to, Nduk. Wong duwe bojo satriya kuwi kudu tatak tangguh tanggon, gedhe atine. Wiwit kowe nggerbini sesasi nganti tekan saiki umure wis 7 sasi. Kowe ora weruh karo kabare bojomu si Bratasena. Ya merga Raden Bratasena kuwi duwe kewajiban kasatriyan. Memayu hayuning jagat gawe tentrem gawe rukun donya iki mula sing sabar wis to aku percaya Raden Bratasena kuwi mesti ngitung sesuk mangsa kala lek ing Jabang Bayi 9 sasi bojomu mesti tekan ana ing pertapan kene kowe aja kuwatir wis to wis engko anakmu mesti ditunggoni karo bapakne Rangayu. Rekat lampahing rata tanpa antara prapteng sukuning arga ram kang tuminga ram kang tuminga dendeng saengga praja dereng antara dangu genipun sami imbal wacana niki Sang Dewi Rangayu kan Sang Begawan Mintuna kedadak rauping Sang Hyang Narada jawata ing sithik pangudal-udal akarya kaget Sang Penembahan Mintuna mangono pangudaswane merkencang warudayong pak pong mbok bolong kali cedhe sapa sing gawe Mintuna kula ingkang Prabu aja kejat penggali kita ya Nger Mintuna Resi Mintuna.
Narada dedali ketunya kaleweran. Ketunya kaleweran kenteraning samudra kidul. Ngalingana sang Kanika putra, ngalingana sang Kanika resi. Kencang marudayang pak pong bu bolong kali codhe sapa sing gawe mintuna. Aja kaget ya ngger ulun ing praptana ing pertapan Kisik Narmada. Pungkulun kula ngaturaken sembah pangabekti kula kunjuk. Ya ulun tampa akarya bombong tias ulun. Pungkulun kula ngaturaken sembah pangabekti kula kunjuk. Ora ngayu ta kae? Inggih Pungkulun. Lho kok meteng? Inggih mila mekaten. Ya jane ulun wis ngerti ya ming dinggo. Supaya aja nganti sepaneng kita nemoni dewa sing mudhun ana ing pertapan Kisik Narmada. Inggih Pungkulun wonten menapa? Dene panjenengan rawuh wonten ing pertapan Pungkulun. Nah iki ngene ya Mintuna. Praptaku ana ing pertapan kene sayekti diutus dening Sang Hyang Jagat Giri Nata, ya Sang Hyang Jagat Giripati. Ya Sang Hyang Bathara Guru. Kowe tak kandhani ya Mintuna dina iki Suralaya kuwi geger. Kayiwangan geger. Merga pengamuking Nalendra ing Guwa Cinraka. Ya kuwi Prabu Minalodra. Nalendra ingkang raine iwak. Kuwi nggegerake kayiwangan nyuwun tumruning Sang Bathari Komaratih minangka dadi jatuh kramaning Prabu Minalodra. Kabeh para dewa padha kalah, kabeh para dewa ora ana sing ngembari marang panguwasaning Prabu Minalodra. Wekasan Hyang Bathara Guru tusan ngawon panjenengan ulun supaya mudhun ning pertapan Kisik Narmada nemoni lan jeneng kita Mintuna wonten wigatine. Aja kaget atinira ya nggir. Lamun mung siji titah ingkang bakal bisa keduga nyirnake Prabu Minalodra. Ya kuwi ora lek kejaba mung atmajaning anakmu ya putumu ingkang semapan ning kandutan kuwi bakal ulun suwun munggah ning kayiwangan dadi jagoning para dewa Mintuna. Pukulun lajeng lelampanipun kados pundi? Lare menika tasih wonten lebetipun kandutanipun anak kula pun ora ngayu. Menapa badhe sae ketadosanipun ing atasipun lare dereng saged sumerep padhang hawa teka badhe dipun pundhut dados jagoning dewa. Ngene, aja kaget. Peranganing putra Brahmana, putra Nalendra, putra Satri ingkang padha nggerbini sak jagat iki dina iki pirang-pirang. Ning apa jeneng kita ora bombong. Ing atase atmajamu kuwi nuwun sewu lho, ora jeneng aku ngiyas karo Begawan Mintuna. Putra pandhita ing mapan wonten tepining segara ning kok pinilih dadi jagoning para dewa. Lah saiki mung kari ngene. Kowe ngiklaske apa ora? Nek sira ngiklasake tegese kanugrahaning anakmu kuwi bakal tumiba. Nanging yen kita ora ngiklasake, kanugrahan anakmu ingkang wis dituding dening Hyang Jatimurti bakal loncat saka atmajamu si ora ngayu ya putumu sing ana ing kandutan kuwi. Mintuna, kula wonten dawuh. Pukulun. Kadangkala kanugrahan iki pancen abot. Syarate wong nampa kanugrahan iki pancen abot. Ana ingkang kudu ngiklasake katresnan, ana ingkang kudu ngiklasake bondo donya, ana ingkang kudu ngiklasake derajat pangkat. Mula pacobaning Gusti ing karya jagat tumrapong sing bakal nampa pacoban mau utawa wong kang bakal nampa kanugrahan mau mesti ana sambung rapete karo katresnan, karo bondo lan karo derajat. Nek abot derajate adat saben kanugrahan ora bakal tumiba, nek abot bandane awel karo bandane kanugrahan ora bakal tumiba. Semono uga nek abot karo katresnane kanugrahan ora bakal tumiba. Lho kuwi pancen yo kudu sak traju sak bilik-bilik. Tegese kudu sak imbang. Inggih. Yen kita tresna karo putu kita, bekasan kita ora gelem putu kita dipundhut ning kayiwangan dadi jagoning dewa, ya wis tegese kanugrahan ingkang bakal ditampa dening putu kita ingkang ana kandhutaning kurang ayu mau kita tutup dhewe. Ngono wae rampung. Inggih. Ora ngayu piye, Nggir?
menapa ingkang dipun ngendikaken kula Narada menika saestu tumrap kula leres Rama Penemban. Tinimbang lare menika lair mboten tinenggan tiyang sepuhipun utawi sudarmanipun. Gesangipun anak kula menika badhe kula titipaken dhateng Iwang Pikula Narada. Yen ngono kowe ikhlas? Inggih, mboten ikhlas sabab menapa? Pukulun lare kula sampun ngiklasaken. Ah, nek wis padha diiklasake, bocah sing kene kandhutan iki bakal tak gegeh. Digegeh wancine digelak mangsane supaya lair ponang jabang bayi. Piye? Inggih kula sumanggaaken nanging menapa inggih nglairaken inggih panjenengan. Ya ora kaya ngene. Ah, sembrono tenan. Tenan aku bahagia. Paduka menika ngendi badhe kula gegeh kula gelak mangsanipun. Mangsa barang kowe mbahne sakarepmu kono. Inggih, Pukulun. Sampun kula gegeh Pukulun. Samangke lajeng keparingipun kosek metune lanang apa wedok? Inggih menika ketingalipun jalu, jaler. Lan ketingalipun menungsa Pukulun. Iki mbane iki pancen lambene elek iki. Wong putune anake nglairke kok denekke iki menungsa. Ya menungsa jeneng menungsa iki nglairke menungsa apa menungsa nglairke cempe. Inggih lajeng keparingipun ayo ndak kanthi prapta ing kayiwangan dadekke jagoning para dewa nanging kula suwun kula sampun ngantos kantun kula tak momong dhateng putu kula ya mintuna kanthi sisan munggah ning kayangan Suralaya ya Ger. Kajarian putra lamun kawekasan ya kawisanggene moyo wisanggene moyo Wisnu Pradenta Resi Mintuna kula wonten dawuh Pukulun ulun ngaturake panuwun dene sira wis ngiklasake putumu
ya kuwi Atmajaningsi Urangayu minangka dadi jagoning dewa. Namung nuwun sewu radya wel manah kula pukulun sebabe apa? Krana lare kula menika tasih abang kados mekaten. Menapa mboten prayogi dipun siram toya gege supados saged dewasa sakmangke saged imbang menawi dipun ajokaken wonten ing pabaratan. Dalah kok ketinipun ketkalipun cocok lho Di. Menawi dados aturipun Mintuna menika kok cocok. Mangke menawi lare dipun ajokaken wonten ing pabaratan mongko mesahipun Nalendra Yaksa Gung Birawa. Menapa mboten mirang-mirangaken dhateng para Jawata Kakang Narada? Punapi? Lare menika kula aturi anggindung kalebetaken wonten ing Kayuwangan kula aturi nyiram toya gege supados enggal saged mawujud lan enggal saged tata wicara sak tataning titah limrah Kakang. Nggih. Mintuna putumu tak gegene ya, Pintuna. Kula sumanggaaken paduka pukulun sumangga pukulun. Sigra den boyong dening Iwang Pikulun Narada. Atmajaning Dewi Urangayu ingkang tasih wujud jejabang. Arsa den siram toya gege dening Iwang Pikulun Narada kocap ingkang cumlorot saking Dirgantara. Nenggih Iwang Pikulun padha wenang. Sigra manjing angganing jejabang ingkang den siram toya gege. Mila datalmu kalampun katon sumunar cahayane dungkap remaja. Niki rak bayi wau ta pukulun. Iya ya ora tak ganti kaya wadake nggon rumah sakit bidan wae ora. Ganti bayi sak penake dhewe iki kayangane. Inggih. Sumunar cayanipun. Nuwun sewu Di, lah kok malang kadak kados mekaten, Kakang. Mboten dados menapa. Kula sampun mangertos lelampanipun lare menika, mila nadyan lare menika malang kadak wonten ing ajengan kula mboten badhe saged kuwalat. Sababipun Kakang Narada mboten nyawang kanthi netra lair nanging kula aturi mespadaken lare menika kanthi netra batin. Iki sapa kono wong kok keleke papat? Walah kok anakku kok calon gento kaya ngene. Omongane kok sak penake dhewe ora. Iki sapa? Ulun Bathara Guru. Ulun pancen diwaning para dewa, asta ulun cacahe papat. Weh lah malak. Kancane do loro-loro papat dhewe. Nggih, kita durung duwe asma sarta durung duwe tetenger. Mula wektu dina iki ulun paringi tetenger lamun kita gelem nampa. Ya, aku manut karo Bathara Guru. Jagat Neksenana Atmajaning Urangayu bakal ulun paringi tenger Raden Antasena. Antasena Kakang Narada. Wah, tegesipun sena menika kaprajuritan utawi kasatriyan. Anta menika dipun perang dados kalih. Tegesipun Antasena menika lerekipun ingkang kaprajuritanipun tanpa wates. Tegesipun kaprajuritanipun tanpa wates, Antasena menika satriya ingkang ndhugal kewarisan tur digdaya sekti tanpa timbang wonten ing jagat.
Antasena sekti tanpa wates, kaprajuritane uga tanpa wates. Digdaya kliwat ukur ngungkuli sak pepadanipun para titah. Mboten wonten ingkang ngimbangi. Lho, mintuna apa ora gleleng kowe? Aduh. Remen kula. Wah, jane ora ditunggoni ro bapakne malah duk-deng sama lajeng. Sing do ditunggoni bapakne malah do ungkris-ungkrisen. Ora bakal piye-piye. Terus aku tok kon ngopo pukulun Bathara Guru? Nggih. Kayangan ana pengamuking Prabu Minaludra saka nggawa Cinraka. Mara gagesir nakna, lamun kita bisa nyirnake tetepa kita dadi kasihing para Jawata. Nendi papaning Prabu Minaludra? Eneng repat kepanasan kono, papakno nggir. Antasena, ya pukulun nyuwun pamit. Sing ati-ati aja kaya bocah cilik lho kusik-kusik nggir. Piye? Ora kok ndrujur kaya Antasena aja ngawur. Kowe iki kudu diiringi. Ngene. Kudu nganggo iringan kok ndrujur wae teneh nyenget. Iki sapa? Aku mbahmu, nggir. Simbah sapa? Ayo aku bapakne ibumu. Ibuku sapa jenenge? Ora ngayu. Saiki nendi ibuku? Aku tak nyembah karo ibuku. Ibumu neng pertapan. Urung bali otot bebayune. Mbok menawa lagi dijahit saiki ta. Sabar lek ketemu ibumu sabar ya Antasena. Ya. Lah kuwi dewa apa-apa kok kaya jog. Jog dengkul kita kuwi. Dewa padake jog. Ulun Bathara Trada. Ulun iki bakal ngampingi nggon kita mungsuh Prabu Minaludra. Bathara Trada tudono papane Minaludra. Pecahe sirahe. Ayo tak tutke Antasena. Jago-jago. Manggahanggra sesumbar lindhu bumi kuncing kumalu dukuntur ketup malu dukuntur ketup lumembak penyukang kumambang la dalam blum Mbah, piye nggih? Buta kok mbluk-mbluk. Jenenge we buta rai, Pak. Uripe rak ning segara to, mesti mblab-bluk-mblab-bluk ki rak golek oksigen. Simbah ki wong tuwa omongane kok modern. Werna-werna wae. Sapa iki? Takon karo aku Antasena. Kowe sapa? Prabu Minaludra. Dewa padha lirip karo aku, dewa padha mundur karo Prabu Minaludra. Tak hitunge telung kedheping paningalku, dewa ora ngeparengake tumuning Sang Bathari Kumarate. Minangka dadi jatrukamaning Prabu Minaludra ing Guwa Cintraka. Kayangan tak gawe sungsang bawana balik. Kowe kena nggawa Bathari Kumawurung. Kumarate. Oh iya, Kumarate. Aduh, putuku kok rada pekok iki. Ini wis ora apa-apa, sing penting gleleng, arep ora doitan ning gleleng. Sing penting kendel.
kowe kena mboyong Kumaratih iso nyempal kuwandaning Antasena. Lho, sapa iki jagoning dewa? Raden Antasena. Raden Antasena, ya dasar para nyata. Wah, sajake wis kendhit oyot mimang kadang dewa. Wani karo Minaludra sing tawedeni apa-apa, ora minggat saut tugel gulumu, wak tothok pecah sirahmu kowe. Sakedheping paningal kita bisa nyirnake Nalindramina ingkang wujud yaksa ing mestakane iwak ing ngaran Minaludra. Pangestune Simbah Guru wis mati kraman kayangan. Syukur nggih yen to mengkono. Wah, latala edian. Dewa Weda Kala kok musuh cah semene kok. Ratune iwak dicandak sirahe duntir. Rai iso madhep geger mudar. Iya, Pak Diteko. Hus. Bathara Narada. Oh ya lali kok ya. Lali-lali dieling-eling anggere ana dewa bentuk kaya ngene iki jenenge Bathara Narada. Aja sembrana ngger engko ndak disotke kowe malah ngrekoso. Ya ora kelingan kok, Mbah. Ulun ngaturake panuwun, kita ulun parengake kundur marang pertapan Kisik Narmada. Ya mung ngene. Mintuna kula wonten dawuh nggon wis ngiklasake putumu minangka dadi jagoning dewa satemah kayuwangan katon padhang trawangan. Mula katarima urip kita Resi Mintuna ulun unggahake derajat kita dadi ganeping para dewa. Nganggo wisik Sang Hyang Pikulun Baruna ngratoni sanggung para mina ana ing samudra Resi Mintuna. Aduh matur nuwun kula matur nuwun. Pindha pesating sumbena sumusuping rasa jati wis lalu mangsa lambai nalika semanten saya dewasa risang Antasena sigra angkulari sudarmanipun nenggen satra ing Jodipati Raden Harya Werkudara keparenging Jawata wis pinanggya kelawan tiyang sepuhipun risang Antasena wau denakoni putra ingkang nomor 3 kadang wedhanipun nenggih kadang tarunanipun Raden Gatotkaca miwah Raden Hanantarja
kocap nalika semanten kepiyaan pinanganten arsa den lampahi Jodipati miwah Madukara. Risang Antasena arsa den dhaopaken kanat majanipun Raden Arjuna ingkang kewangi Dewi Janakawati ya Janakawati. Katingal gelar madyaning kasatriyaning Jodipati Sangya para putra miwah satriyaning Jodipati Raden Haryawerkudara wau. Mapan wonten ing kasatriyan Jodipati. Sinten ingkang kamadyaning kasatriyan menika ta warnane panenggak Pandhawa. Kekasih Raden Haryawerkudara ya Sang Bratasena. Risat juga lenggah madaning pendhapi ing kasatriyan katingal umbul-umbul kegiter Hangendanu. Kadya nedheng awontenaken pahargyan ageng dadya tambuh sutaning galih Sangya para putra Raden Gatotkaca, Raden Anantarja piwadatan kantun Raden Antasena. Wis keparang mangayun kersaning Sang Werkudara sigra murwani pangandikan risang panenggak Pandhawa kumang rujuling pangandika ing dereng kababaring lisan.
Mangyo darajating praja kamuryan wus sunyaruri Aurora mangrehing muka no tanpa palupi hati lor silastuti Sujono Sujono Sarjono kelu kalulun kala tida Wah, Gatot, wonten timbalan kathah menapa Rama Kyai? Antarja, wonten timbalan kathah menapa Rama Kyai? Antasena, apa Pak? Mesti padha kaget. Anak-anak Jodipati ora tak tareni. Monggo wektu dina iki mbok sawang kahanan Jodipati beda kelawan adat sing wis umbul-umbul kabeh dipasang wiwit saka alun-alun kasatriyan nganti tekan pendopo ing kasatriyan mesti wae iki kabeh nuwuhake tandha pitakon jroning atimu Gatot. Nuwun sewu. Estunipun ajri kaliyan paduka Kanjeng Rama nanging tuwuh tandha pitaken salebeting manahipun ingkang putra kasatriyan Jodipati badhe gadah damel menapa Rama Kyai? Rama Kyai. Semanten ingkang putra pun Anantarja kula ugi kaget. Dene ingkang sekawit badhe ngaos pepadanipun paduka Kanjeng Rama ing Jodipati teka sareng kula dumugi wonten ing kutha Goro kasatriyan ing Jodipati. Katingal kathah umbul-umbul gendera kumalebet sajaipun Kanjeng Rama badhe gadah damel ing mekaten ingkang putra ing jangkar bumi pun Antarja madung dawuh Kanjeng Rama. Arep digawe apa to, Pak? Kok bapak ora paring pangandikan karo anak-anak? Saora-orane upama anak-anak ki ora iso nyengkuyung babakan brana donya picis, ning rak anak-anak iso ngaturake tenagane nggo bantu karo bapak. Aja rumangsa bapak ki sembodo samubarange ning saora-orane anak ki rak ditareni to, Pak. Wah, Gatot, Antarja, Antasena, mula kagem rungokno. Wektu dina samengko Jodipati bakal duwe gawe mantu. Lho. Gadah damel mantu. Gadah damel mantu Rama Kyai. Yo, rembug wis dadi antarane ngaku karo pamanmu Madukara. Wektu dina iki wis gambuh muni padha rembugan. Bakal jodhokake anake pamanmu Madukara karo anakku. Mula wektu dina iki kepyakan wis nyaketi
Dina samengko mung kari ngenteni praptaning manten lanang ana ing Madukara. Yen manten lanang wis tekan Madukara, kang mangkono gampang gone bakal miwaha pinanganten. Nyuwun pangapunten, Rama Kyai. Lajeng putra Paduka ing badhe kadhawuhaken menika sinten kepareng kula Madung dawuh. Rama Kyai. Putra Paduka ing badhe kadhawuhaken pikantuk putranipun Paman Madukara menika sinten kepareng kula Madung dawuh. Wah. Wis arembug karo pamanmu Janaka. Yen to majaning pamanmu Janaka si Janakawati bakal jodhokake karo cah babung si Antasena iki, Gatot. Ing kagatrisang kapirangu nangkul kinempet sang reknaning bawana. Ya si tukang walang ati, ya si tukang kutu gering. Sik, Pak. Ora ngawur to nek ngendika. Mak tratap atiku ora ditareni apa-apa, ora jaluki KTP kok arep dirabeke iki piye maksude? Wah, Antasena. Kowe aja selak, kowe aja nolak. Rembug karo pamanmu wis gambuh, wis nyawiji. Kowe bakal narabekke karo Janakawati, mula aku ora taren karo kowe mergo kowe iki wong angel. Kadang kula yen didhawuhi sok ora gugu nanging ming gugu karepmu dhewe ngerti-ngerti wong tuwa takon mengestoni. Lekasku ing mengkene mau nuntupke balung pisah ngraketke daging sing renggang. Anake jlamprong aja nganti keliya. Mula ben dipek karo anakku. Saya rumaket antaraning Jodipati karo Madukara. Sakarepmu, Bapak ngendika apa-apa sakarepmu. Ning aku matur karo Bapak, nek Bapak arep ngrabeke karo Janakawati, nun sewu, Pak. Aku ra sagu. Wah, aja edan. Ora edan iki waras. Ning aku ra sagu. Mergo tumrap aku wong nambut slaning akrama kuwi gegarane ora mung waton dijodhokke karo wong tuwa. Ning gegaran sing kukuh bakuh wong rabi kuwi ming tresna. Mongko aku kuwi sithik wae ora duweni rasa tresna karo Janakawati. Kok aku arep ora bae karo Janakawati iki engko nek nganti ana tetembungan manten sepasar bubar piye? Wong tresna kuwi jalaran saka kulina. Kulinakno srawung karo Janakawati, suwe-suwe mengko bakale tresna. Wah, aku nek gelem ngono kuwi iki wong wedok do ngrubung aku, Pak, tak kandhani. Aku nek gelem cara bapak ngono kuwi wong wedok akeh sing do seneng karo aku, ning aku selalu menolak. Aku moh nek kon ngrabeni karo sapa-sapa. Tur wektu dina iki aku durung seneng rabi, aku durung arep rabi. Mula nek bapak arep ngrabeke aku nuwun sewu, aku ra sagu. Mbok wis Kakang Garwaca apa Kakang Antarja wae. Wah, wis padha rabi, ra apa-apa. Satriya ki wayuh ra apa-apa. Kakang Garwaca, Kakang Antarja rabekno, nek aku mo. Antasena, piye? Aku sapa? Kowe bapak. Wajibe anak karo wong tuwa, mbangun miturut dawuhing wong tuwa. Mula wektu dina iki kowe aja nganti nolak karepe bapakmu, kowe aja badal karepe wong tuwa. Wah, yen wani kowe badal karepe wong tuwa, apa njaluk tak sebratke ora dadi anake Werkudara. Iki elekmu nang kene iki. Nek dawuh nek ora disendikani terus mung tak sebratke dadi anake sapa jo anakku. Kabeh wis dadi paseksen nek Antasena ki anake Werkudara kok ora entuk dadi anake Werkudara ki terus dadi anake sapa? Wah, aja guyon. Aku ora guyon, aku serius. Aku ya tenanan. Mula wektu dina iki kuwi aja nganti nolak karepe bapakmu, Dimas. Aja nganti duwe keparinge Kanjeng Rama, Dimas. Aja nganti duwe keparinge Kanjeng Rama. Manut keparing Kanjeng Rama Dimas Antasena. Sik to, kowe iki mung do penak omong. Wong rabi iki ora gampang lho, Kang. Wong rabi iki sangune kudu komplit. Siji, aku kudu tresna karo bojoku. Calon temanten putri aku kudu tresna karo calon temanten putri. Angka loro. Wong sing jeneng rabi kuwi wong sing wis wani napak marang gapuraning urip ingkang sejati. Mula ora baen-baen. Ora sembrono, ora mung waton digathukke, ora mung waton dirabekke. Ora mung waton diwenehi bahagian sing gedhe terus anake seneng bar kuwi lho, Pak.
Nek cara aku le mikir bar pahargyan bar daup kuwi pikirane kudu diperes tenan. Mergo Antasena wis ora ijen, wis ora bebas tekan kono-kono, wis ora sak penakku dhewe lek lunga. Mergo ning omahku wis ninggal bojo. Lah kuwi aku sing urung iso nampa kaya ngono kuwi. Antasena, piye? Nadyan durung iso nampa nanging besok saya suwe kowe bakal kudu napaki marang tembung rabi. Kowe kudu nglakoni marang tembung rabi. Mula ora usah dadak sesuk-sesuk. Ayo dina iki tak arep-arepake ning ngarepe Jlamprong. Ana ing ngarepe Janaka yen pancen kowe wegah rabi kowe kandha dhewe karo pamanmu. Mengko ndak dikira aku gawe-gawe. Mengko ndak dikira aku sing gawe lakon ming mergo nggonku ora gelem bebisanan karo Janaka. Walah kacau iki. Wis rung seneng-seneng rung tutuk lenom kandhang rabi. Wah. Piye Kang? Manut Dimas aja nganti nyulayani tembuke bapak. Manut Dimas aja nyulayani tembuke Rama. Ya. Ning engko aku nek tekan negara utawa kasatriyan Madukara, nek pancen aku cocok karo Janakawati aku manut. Nek ora cocok nuwun sewu lho, Pak. Kepeksa aku mbadal dawuh. Sing baku tekan kono dhisik iki wanci sing ditumtokake karo pamanmu supaya prapting ning Madukara. Ya, manut karo bapak.
Nena panalingani lumajaring ratri nenggak jangganira kapisananing perang Bratayuda aneng perang Bratayuda pupu remban sarawujeng andika kula ngaturaken sembah pangabekti kula kunjuk remban lole ya Janaka tak tampa ora liwat pangestune wong atuwamu Tampanana ya Janaka kula mundhingga jimat paripih dayanana ing kasantosan anak lanang Lesmana Mandra Kumara padha raja sapraptamu tansah pinaenganing kawidatane ring sambikala bekti kula kunjuk paman ya tak tampa nggih pangestuku Tampanana nun inggih sanget anggen kawula muni dadosaken jimat paripih wonten menapa penemban dene jeneng andika rawuh wonten ing kasatyaning Madukara iki ngene ya Janaka sowanku ning Madukara kuwi diutus dening anak Prabu Duryudana supaya nglarapake atmajamu ya kuwi putuku Lesmana Mandra Kumara ingkang gandrung-gandrung kapirangu lan kepengin winengku garwa utawa mengku garwa putramu ya kuwi si Jenakawati. Mula wektu dina iki aku ingkang diutus supaya sowan ana negara Ngastina ingkang wigati supaya dina samengko ana suka lilaning penggalihmu anakku Janaka. Ya kuwi menehake atmajamu si Jenakawati bakal tak bayung menyang negara Ngastina ing wigati bakal tak dhawuhake lan Lesmana Mandra Kumara. Oh, mesakake, Ngger, mesakake ya Janaka. Lesmana ki arep anak ratu ning duwe nasib sebel sial. Arep gayo sapa-sapa ora tau kesembadan, gayo putri ngendi wae ora tau kesembadan. Kepengen dhawuh karo sapa wae sajae kaya kaling-kalingan gunung kala kaling-kalingan segara. Mula wektu dina iki tak jaluk banget nek ming kepengin rabi karo anakmu ki rak ya ora kangelan to Janaka. Tur dasare kowe iki sing kadange anak Prabu Duryudana. Kowe sing kadange tarun anak Prabu Duryudana mula nek ana keparengingmu sarta ana lilaning atimu putramu Jenakawati tak jaluk tak boyong ning negara Ngastina tak dhawuhke karo Lesmana Mandra Kumara Janaka. Jumangkah anggara sesumbar lindhu bumi gonjing gumaludhuk guntur katup dereng mantara dangu praptaning Raden Werkudara nganti ingkang putra Bambang Antasena kagiat nenggih Sang Arjuna wau. Samyung ngambrengeng kadhe karunaning kaswaseda Sang Kanda Astratmaja long lalu mangulati Surya mangrangsang
Kakang Mas ngaturaken sembah pangabekti kula kunjuk Kakang Mas. Wah, jlamprung ya tak tampa. Antasena padha harja. Heeh, Mak Cilik. Oh, Werkudara kowe padha slamet Werkudara. Ya Durna bapakku. Nering sambi kala basaku katura. Tak tampa, tak tampa. Antasena kowe padha slamet. Slamet, Mbah. Bekti katur ya, Mbah. Oh iya tak tampa Antasena. Wonten menapa Kakang Mas? Wah, dadak takon. Jumbo karo wektu sing mbok temtokke kowe tau tati rembugan wigati karo Kakangmu Jodipati. Ya nedya bakal ndhaupake ya kuwi anakmu Jenakawati entuk karo Antasena. Mongko nalika semana Antasena tak tanting, jarine dheweke durung karep rabi. Mula takonono anakmu Antasena kuwi perkara gelem karo rane tak pasrahke marang Janaka adiku. Antasena, piye Pak Cilik? Pamanmu aku wis rembugan karo wong tuamu Jodipati, Kakang Mas Werkudara. Ingkang wigati bakal njodhokake sira kulub kelawan atmajaku ya adimu wadon Jenakawati. Mula wektu dina iki ya ngira aja nganti kowe nolak karo kareping wong tuamu. Ngibarate ngraketke daging kang renggang sarta ngraketke pasduluran supaya isa rumaket antaraning Madukara lan Jodipati. Mula wektu dina iki siramu bakal tak dhawapake anak majaku Antasena. Sik, Mak Cilik, aku urung tau ngerti karo Jenakawati. Upama tau srawung mesti wae aku durung tau weruh sapa kuwi lan aku kepengin ngerti dhisik. Nek paman meksa karo aku ya angel aku arep nglakoni arepa janjane aku ki ragu-ragu pikirku. Ning apa ya kelakone ngatasé aku ora nandhokake tresna karo sawijining wong wadon kok aku tok kon rabi karo putramu ya kuwi Yai Jenakawati. Antasena piye? Sing jeneng tresna kuwi bakal kelakon manut marang lumereking wanci lan anut marang wektu. Ora usah dadak wedi Antasena. Mengko yen wis rawung suwe-suwe bakal kelakon mbunmu bakal ngrasakake rasa tresna kelawan majaku Jenakawati. Oh, kok sik Janaka, kok sik. Lah kok dadi tur malik tinggal kowe Janaka? Mongko ning kene mau sing luwes dhisik teka kuwi Begawan Durna. Sing luwih dhisik prapta ki Begawan Durna, aku nganti putu kula Semana Mandrakumara. Yen nganti kowe terus menggok dalan perkara iki kowe rembugan kula warga nanging babar blas ora nggape karo Begawan Durna. Oh, aku ki tak anggap apa, Janaka? Aku tak anggap apa? Inggih nyuwun pangapunten Bapa Mremban. Wah, Janaka, wonten dawuh. Durna bapakku tekan kene wigatine apa? Nglarapaken Lesmana Mandrakumara. Anggenipun badhe dawuh kan pun Jenakawati. Wah, kosek kowe iki wong tuwa mencla-mencele. Mencla-mencele kados pundi Kakang Mas? Maune wis rembugan karo aku dadi kowe ana rembug karo wong Astina. Sanes kula mboten wonten rembag kaliyan tiyang Astina namung menika Bapa Durna nglarapaken Lesmana. Supados sambuyung dhateng anak kula pun Jenakawati. Wah, Antasena bojomu arep dipek Lesmana. Ya wis ben dipek, Pak. Wow, aja edan. Wis nek pancen Kakang Lesmana kepengin karo Jenakawati, ya wis ben, aku ora apa-apa. Aku tak golek-golek liya-liyane wae. Wis malah penak ora anak satriya, ora anak Nalendra, ora anak pendhita. Aku umpama pengen rabi tak rabi ro kawula cilik, malah wis tukone ora akeh. Undangane ya ora patiya ngribetke upama aku engko duwe pahargyan dhaup. Antasena aja kaya ngono. Wah, Antasena aja edan. Yen kowe ora gelem, aja takon dosa aku ora sudi duwe anak Antasena. Lah wong nyatane Jenakawati eneng sing nglamar ngono kok. Yen ngono penglamar dadine eneng loro Antasena antaraning kowe lan Lesmana Mandrakumara. Bapa Durna keparingipun kados pundi? Oh, aku manut, aku manut. Kudu kepiye nggone mung kasil lakon iki aku manut karo Janaka. Mangsa bara, Nger.
menawi manut dhateng ingkang putra pun Janaka jer watak kula menika satriya. Menapa kedah dipun rampung kanthi cara kasatriyan. Lho, tegese cara kasatriyan? Temanten kakung kedah dipun tarungaken utawi dipun du. Piye Antasena? Manut. Aku kira tau tolakan didu ya gelem, kon madang ya gelem. Wis piye to? Aku ki ora angel to aku ki Pak Cilik. Iya. Lesmana piye? Kowe wani ora karo adimu lanang Antasena? Babu. Babu kepiye Lesmana? Gandeng tresna kula menika ageng kaliyan Jenakawati. Mila dinten menika menapa ing dipun dawuhaken Paman Madukara kula mboten badhe selak. Oh, Lesmana kowe wani to karo adimu Antasena? Ingkang kula ajri menapa? Kula mboten badhe ajre, kula mboten ajeng mundur. Wonten pundi papanipun tiyang neter kadigdayan? Ayo Antasena pancen kowe kepengin ngukup Jenakawati langkaana Bathang Lesmana. Kakang, aku ora marahi lho. Nek Kakang Lesmana kepengin dhawuh karo Jenawati monggo ning gandeng wong tuaku do njaluk. Perkara iki dirampungi cara kasatriyan. Tak nggung legani karo wong tuaku ayo nek ndi papane wong neter kaditean metu Jawa tak kramasi epek-epek areng ati. Aku jane mesake lho kowe Kang. Kowe iki meng kaya ngono, ya arep kowe iki anak ratu ning ora tau olahraga. Lemu ning glombyur. Dadi awakmu nek nggo mlaku ki ketok banget nek kowe iki gedhe ning ringkih. Mula nek nganti kowe nganti nantang Antasena, nek aku gelem tumandang, kowe tak ora tak sampluk wis to, tak slentrik mesti pecah sirahmu. Mula saiki ngene wae. Kowe rasah perang karo aku, gundul matos. Ning nganti aku ora gelut karo kowe terus kowe kepenaken ngukup Jenakawati. Ngibarate tenguk-tenguk nemu kethuk. Klintong-klintong nemu gong. Aku wegah nek carane kaya ngono kuwi. Paman Janaka wis paring pangandikan kudu dirampungke srana. Pecahing dada muntrating maros. Kaya apa aku sing tekaning mati? Wah, jan repot aku. Aku ki nek mungsuh wong sing luwih gedhe, luwih digdaya, luwih sentosa, atiku seneng. Ning nek mungsuh kaya kowe kuwi janjane aku malah repot. Arep tumandang cara kepiye, mengko malah aku kleru. Nek tak tenani kowe mesti mati. Mati distrom. Wis to, aku memang ban lho ki rasane iki. Wis gek nek arep perang-perango, tebak dadamu kene marganing matimu. Ya, tak turuti Kang, tak turuti. Mati kowe, ayo nibo. Ya. Cah sirahmu. Rono. Wah. Mati kowe. Nggih, mati ya.
kandhane. Kowe semune nyepelekke karo aku Antasena. Ora nyepelekke. Wong kowe ngantem ki aku ki ra krasa apa-apa, Kang. Wis, aku wis manut tok kon tiba-tiba. Tok kon kuntal-kuntal. Piye kurang gawe lega piye aku? Iblis lanat kowe. Lho, ra krasa to. Mula nggon rai ora krasa. Mati kowe. Yo, liyan lumrah tiba. Tiba. Candhak awakmu. Antil cengelmu pet-petan ndak meneh antem junjung piye ora kuat kandhane wong kowe iki ora duwe kekuatan kok ngeyel pokoke aku mau nek kon males karo kowe sampeyan kuwi wong tuwa kakangku nek aku tok kon males aku wegah. Mula aku trimo meneng wae to ajar sakaremu men lega bapak karo mak cilik. Aku kon tarung karo kowe mengrebutke wong wadon ki rasane isin. Aku mulane moh nek kon temandang. Wo lah nek ngono ketok gedhokamu kowe Antasena. Kondang satriya ndugal kewarisan nanging kowe wong jireh getih wedi mati kondangmu ora padha karo apa sing tok lakoni. Kowe kondang anake Werkudara bapakmu jarene satriya pinunjuling apa-apa mbrojol ing ngakarep nanging jebul kabeh mamung kandhek ana ing pangucap kaya bapakmu kae jane ya wong jireh bapakmu kae jane ya wong rawani getih aku dicritani karo Simbah Sengkuni pendak-pendak gelut karo Kanjeng Rama mesti kalah mesti asor jurite. Mula kang sangka kuwi kowe ora beda karo pambekaning bapakmu. Wis jeneng mokal ning atase Werkudara wong jiring getih wedi mati, anak-anak Antasena wong jiring getih wedi mati. Wah, dugang cangkemmu. Nyawang dadi marem enggung sekawit tak delok temandangmu ora lahir batin nanging jebule lahir batin wah gawe seneng kowe bakal rabi le entuk anak elekmu dhewe oh. Wah males ya men kok plak-plak ora. Aku mergo diece nganti ora kuat ngampet tak ajar Lesmana. Wah, wonge mundur digotong Kurawa. Wis ben, Pak. Ayo sowan makmu cilik. Rabi, Pak. Yo. Wah. Aku jane rung seneng iki, Pak. Wah, mengko suwe-suwe seneng. Aku mbiyen kon rabi ya wegah. Wah, bareng ngerti rasane. Kowe engko seneng. Rasane piye, Pak? Wah, aja takon, aku ora iso nggambarke. Wah, dilakoni sik. Lah ning apa ya iso ngrasake wong ora tresna ki? Mengko tresna kuwi dukul dhewe. Kowe bakare mengko dukul dhewe tresnamu karo Jenakawati nek saben dina kowe srawung. Saben dina kowe diladeni mesti bakal tukul tresnane. Ya. Ya, bapak esuk njaluk anak lanang apa wedok? Putu lanang apa wedok? Wah, sak karepmu.
wae iki, Pak? Kaya apa wae? Yo ana yo. Yo. Anggere ora gelem rapi tak pecah sirahmu. Gelem, Pak. Wis. Aku didandani cara manten. Yo. Sirahku ukure 27 iki. Monggo ana sing cukup aja ngeyel. Wah, jan. Kengko aku ditonton pirang-pirang sedulur ya, Pak. Yo. Siwa Puntadewa ya rawuh. Siwa Ndarawati ya rawuh. Kakang Garukaca, Kakang Turjo, Abimanyu, kabeh Irawan ya teko kabeh. Isin aku, Pak, ora usah isin. Wah, nganggo topeng. Engko nek do ngece karo aku biasane ngarapi aku ki tenanan nih, Pak. Ora usah wedi, ora usah iwiran. Bapakmu biyen yo sok do diece. Karo sapa, Pak? Karo Puntadewa. Janaka esok ngece jaman aku rabi. Karo mbokmu sing mbokne Antarja. Diece piye? Manten kok ora iso lungguh muni ngono. Terus bapak nesu. Wah, jaman semono sawat sandal. Paman Janaka, iya. Kena ora? Ora. Kena meja. Dayoe ora sida mangan. Mergane jangane kecemplungan sandal. Wah, ya Pak, sampeyan iki yo. Kowe engko aja. Ora, rasa sandalan. Ya sandalan kok ya. Manten kok rasa sandalan. Engko ndatok tiru bapakmu tok nggo bandem kakangmu apa adimu ora. Sapa iki, Pak? Ayo kuwi. Janakawati. Piye? Ora udu bapak wis tak tonyo lho. Wong jegung anake kok nganti ndelosor ning pendopo ora. Wah, piye? Antasena iki adimu wadon Janakawati Antasena. Wae lah. Yuk. Iki aku jejer karo Janakawati. Iya, tak kepyakake ana ing pawiwahan. Men disekseni para sepuh Antasena. Ya, manut balik. Janakawati, kula wonten paring dawuh Rama. Iki calon guru lakimu, Kakang Mas Antasena. Iya. Kepareng kula ngaturaken pangabekti kula kunjuk, Kakang Mas. Apa? Wong edan iki ngopo iki? Janakawati ndingkluke kowe. Kowe engko teneh weruh irigasi. Ora kena, ora. Wah, edan aku bapakne apa? Ora iso. Antasena ora iso. Antasena wis. Gah aku. Antasena iki lho. Nek gojek karo bapakne kok iso kaya ngono. Wah. Rada tegek. Nggih. Wah, wis asat banyu. Ya kandhake ibu nek pater-pater. Asli aku ora golong. Nakal. Wah, aku ki bapakne Maratuwa. Bapakne Maratuwa. Macem-macem ora. Ayo diboyong ning Jodipati. Rak. Aku langsung ning ngendi Ngrandu Gombolo wae. Wah,
Aku wong tuamu arep miwoho. Wis ana penglihatan sing ora apik aku ora curiga. Antasena piye? Mak cilik. Jenaka Wati ndak keparengake mbok pondho ngeneng taman. Nggih, supaya jana ingkang ganggu. Monggo Kakang Mas. Sawetahipun kula sampun kagungan panjenengan. Ki ngopo tangane iki wae. Kang Mas menika badhe menapa? Wah, ndelok Antasena. Cah ora dong. Mengko nek njur ming awur-awuran. Antasena menika sampun dewasa. Kok panjenengan menika kados ngaten? Wah, semelang aku cah bambung. Wah. Lara tenan. Wah, Kakang Mas sampun kelaman mugi-mugi Antasena langgeng anggenipun bebrayan karanipun Jenaka Ati.